gubuk asmara sampun. Napa dibaleni melih? Podang kuning. Oh nggih. Nah, wong ki penak. Podang kuning saya angkes maneh. Guguk asmara. Ya. Najan wujud Mawi bawa mboten, Mbak? ayo nggih. Nggih. Wong 50 ora bawa kowe piye? Guguk asmara. Ayo. Ayo. Sekedap no, Mas. Ayo. Podang kuning. Najan. Oh, dhuwur ya. Nadyan wujud temong paksi. Ya. Jenengan penerjemah lho. Walaupun hanya seekor burung. Nggih. Burung Mbak Arkan. Kan mbok menawi niki adik-adike kok Ben-ben mboten saya. ngertos Ya, ya. nggih. Oke. Ayam prowoswaran sinden. Oh iya, Bos. Ya. Membuat timbulnya atau munculnya rasa cinta, rasa kangen Bronto, loro asmara. Nggih. Halus manis tur merak hati. Jare podang kono merak. Halus manis tur merak ati. Oh, merak ati kudu mano. Sanes. Halus dan manis menawan hati, Menyenangkan. menyenangkan. Nek manuk iki pancen menyenangkan ya, Mas. Heeh. Tur mano kuwi nek dibutuhkan tampil perkasa. Hah? Begitu rampung ora sombong. Malah keporo semakin kecil yo kecil. Iku manuk. Mengecilkan diri ya. Ora sombong yo dugek terus ora. Hmm. Dugek nek arep kanggo. Oh. Begitu rampung sukses wis. Nggih. Soalnya anggar dugek ki cengeng ya. Kakung sing nyuwun ki jantap tenan. Golek isi podang jenar. Podang jenar, podang ki ngarani manuk, jenar ku ya kuning mau kuwi. Ibu bungah ning atiku nyanding bisa dadi Asyah. Podang kuning. nggih. Pamit saking Bapak ingkang menika monggo.
Kakung sampun KBRC.